Kalimosodo membicarakan hidup dan kesembuhannya dan perjalanan hidup. Tapi nek dua kalimat syahadat niku ngakoni sangkan parang dumadi. Lah bareng pun dumadi niki lah nata uripe niki supaya pinaringan sehat, tentrem rahayu niku jenenge kali Jamus Kalimosodo. Makanya itu pacaran kayak gitu. Yeah. Nah, tumben sama celana pendek kan biasanya yang disamakan gitu ya. Padahal itu tumben itu kayak sindir ini kan seperti kemben lah. Nggih. Itu kan bagus sih. Nggih. Nah, kenapa kok sindir kok pinari ke padha wae ya? Ya tekan gitu biasanya. Padha wae. Nggih. Nah, sing muni padha wae mergo le masarno haram utawa Nah, iki wae. aurat niku lho bingung le nerapno ndi. Ngoten lho. Padahal sing ngomong wah mengumbar aurat dosa besar. Niku nek sampai ana tenan merem apa mendelik Melek ombo. Ora nganggep. berarti kan orang-orang munafik. Ora nututane wong lanang masih wong montok-montok kok ora kepenjet ora ono. Nek berarti wis gak kepenjet iku berarti peloh. Nanti man lho. Ya, Terus gak sama ada sindir munafik. itu rimpen loh sini di Bang. Ya, Nah, lebih sopan. Ini di padakno. Bahasane mawon ya. sindir. Sindir niku pasemon. Nggih. Terus kat ora apa? Nah, syair-syair sindir semuanya ada maknanya. Gitu. Dan orang itu kalau mencerna benar-benar tentang sindir, ini sebenarnya mengingatkan pada perjalanan hidupnya masing-masing. Sindir. Ya, dan berikut ya tapayan benar. Makanya yang terus ngeklaim hilir-hilir ada ciptakan Sunan Kalijogo. Saurunge ana Sunan Kalijogo kali Sunan Giri, hilir-hilir iku wis ana. Masalahnya ngeten, sadurunge enten wali sing nyiptakno ilir pangkur dan lain sebagainya. Wong Jawa wis mengenal suluk kidung. Lah ilir-ilir niku saking kidung. Ngeten lho. Mana aja percaya nek ana omongan wah iki sing nyiptakno iki. Nek ora wali ora iso nyiptakno ilir-ilir kira-kira. Pak, berarti ndelok sindir iku mboten maksiat, mboten dosa, mboten haram nggih. Nah lan apa kok masih apa sindir? Nggih. Dan kini yang mengawasi ini kok tiba-tiba merangsang, tiba-tiba ini kok urusanmu. Kan mboten sindire. Contohnya saat ini gamelan. Nggih, gamelan diharamkan. Nggih. Sing haram iku gamelane apa kupinge sing ngrungokno? Lambene Pak. Wayang gitu haram. Nah, mangane Gitu Pak Dono kalau miyane niku. kula memang haram nggih ngaramno, sami mawon. Nek dalange niku ora dibesakno ten kelir kampleng-kampleng sing delok. Mulane sing ngarepno niku yo sak temene dhek niku butuh dikamplengi karo Nggih. wayang. Ngoten lho Nggih. asline. Dan bingung. Nggih. Lah nek wayang itu digodhog, dienggo cecek, dipangan niku lah haram. Buka wonten cete. Nah, cet niku mengandung zat yang mematikan. Nah niku haram. Kok gampang-gampang ngaramno wayang. Wong sing muni haram niku teng mriki niku gara-gara wayang dek iso nyaro haram niku. Ora ana wayang apa iso kira-kira? Mboten saged. Kan betul saged. Para wali riyen dakwah niku langsung dalil kira-kira. Kerutuk waktu wong benjut kabeh ndase. Dengan media wayang niku lah. Akhirnya tiang niku kesengsem mergo mriku ngudal Jamus Kalimosodo. Ngudal napa niki? Werkudara Meguru, to mriku madosi Tirta Pawitra Mahaning Suci ten pundi ten mlebete Samudra Minangkalbu. Dijabarkan kali Dewa Ruci sak temene sing diarani Samudra Minangkalbu ya kuwi atine menungsa dhewe. Nemokake Tirta Pawitra Mahaning Suci kedadiane menungsa saka mani. Akhirnya tiyang niku kesentuh. Lah kuwi manggone napa ana syahadat. Dua kalimat syahadat. Mboten dua kalimat syahadat. Saka Jamus Kalimosodo. Mriki dua kalimat syahadat kali Jamus Kalimosodo beda. Benten niku Pak. Benten. Pripun Pak saged dijelasaken niku? Aja urus. Sesi Aja kok muni Jamus Kalimosodo ya dua kalimat syahadat, dua kalimat syahadat ya Jamus Kalimosodo. Bento sing muni iku. Ngono lho. Niku wong gendeng. Jadi orang ngerti cerita, orang ngerti sejarah. Ya itulah orang-orang perusak sejarah. Berarti niki di order sesi berikutnya gitu. Nggih, sesi berikutnya mungkin monggo.
Kali Mosodo. Nah niki Soalnya ngeten, Kali Mosodo itu membicarakan hidup dan kesembuhannya dan perjalanan hidup. Tapi nek 2 kalimat syahadat niku ngakoni sangkan parang dumadi. Lah bareng pun dumadi niki lah nata uripe niki supaya pinaringan sehat, tentrem rahayu niku jenenge Kali Jamus Kali Mosodo. Ngoten. Mulane kok nganggur ngomong makane ajaran ini Jamus Kali Mosodo yaiku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Koplak. Gimana? Aja ngorak-ngarik cerita. Ora melok dicerita kok ngorak-ngarik ceritane wong Jawa. Kok gampang men. Nek ora ngerti mbok takon. Ngoten lho. Aja kok ngarang-ngarang. Wis apik-apik urung ana wali jenenge wayang lu Petruk, dilek basa Arab Patruk. Saurunge ana wali nyebarno wis ana Bagong, dileh Anda Bago. Nah, pertanyaannya saat ini nek pun Arjuna. Nek pun Werkudara, arep dibasani Arab napa? Jajal. Apa kira-kira wayang niku perkara gaweane wong Arab? Nah, ini kan penyesatan sing luar biasa sebenarnya. Makanya wong Jawa ayo mempertahankan budaya kita, sejarah kita. Aja gelem dorak arek wong sing do koplak-koplak niku. Bahaya niki nek tiyang Jawa niku ora bangkit dengan budayanya, dengan kepercayaan sendiri. Iso awak dhewe niki terus ditidurkan, dininabubukkan terus. nek saged kan ajaran Jawa niki badhe dilanggengkan kan ngoten. Nek saged ki ngoten, soalé niki nek sampe tuwa, ternyata agama iku tiru, ndak ngoten lho. Nggih. Wedine nek ngoten, engko nek kelindih, piye caraku golek dhuwit? Gampangane kan ngoten. Apa to? Ajeng ngopros sing model napa? Nika sing digoleki dhuwit, ora kok swarga sing jere bidadari dan lain sebagainya. Nek encene bidadari sing dikareponi, nah mati dhisik narono. Benalah bidadari. Masa ono. Kaya basa Jawa ditumpes. Nggih. Saya iki sekolahannya asal Jawa. Saat ini malah enten kiai sing lucu. Bahwa surga adalah tempat seks nih, ayo kurang ajar. Berarti selama ini digembar-gemborno niku lak untuk melampiaskan seks besok dan swarga. Nah, melampiaskan seks kowe nunggu besok wong gandul sik buka. Ngono to. Sampeyan teni sumben ngoten Mbak Dani. Wong Jawa niku nglakoni apik niku ora perkara niku. Wedi nglakoni elek ya ora perkara wedi diobong. Ngoten lho. Ngoten meneh. Ane disebut mawon. Sing kula suwun, monggo. Walaupun kita itu direndahkan, kita dihina dan lain sebagainya. Karena ini negara-negara kita sendiri. Ini budaya-budaya kita sendiri. Kenapa kita harus malu dengan budaya orang lain? Wong Jawa dihina, dinyek, direndahkan, enggak pernah marah. Tapi orang-orang itu kesinggung sakit, rawannya depan polisi dijokno. Dikala tidak mempunyai pendapat yang sama dianggap penistaan. Nah kok ono? Mau beda pendapat kok menistakan agama ini model utek cara apa cara mikirnya? Kan kita berhak mempunyai pendapat masing-masing. Apakah manusia itu harus pendapatnya sama? Kan tidak mungkin. Nah, mbok menghargai pendapat orang lain. Nah, nek menistakan agama iku nek wong ngaku agama siji terus mengajarkan tentang keburukan, zina, nondalan-dalan diolehi, maling diolehi. Nah, itulah menistakan agama. Nah, nek hanya pendapat yang tidak sama kok dianggap menistakan iki ya. Iya. Mane kok pitakone ngeten. Ten donya niki agama sing gampang tersinggung, sing gampang muring-muringan agama napa? Islam. Nah, pon. Ngoten to ya. Apakah orang beragama harus mudah tersinggung? Tidak sebenarnya. Harus marah? Tidak sebenarnya. Berarti tidak sesuai dengan logonya bahwa Islam mencari keselamatan. Orang mencari keselamatan juga gampang tersinggung karena keselamatan milik kita pribadi, bukan milik orang yang melakukan itu. Nah, kenapa kita tuh marah dengan orang yang melakukan salah? Kenapa? Menungso niku dikai kitab, dikai undang-undang nek jenenge salah wani itu dilakoni kok. Tergantung tiange. Seandainya tentang Jawa niki tanpa wonten kitab, tanpa wonten agama, apa wong Jawa niki ya penggaweane maling kira-kira? Mboten. Ya penggaweane judi Mboten. kira-kira ngoten? Mboten. Apa wong Jawa niki ya terus ban cindhe ban ciladan wis nang-nang de sing asu gedhe menang kerai kira-kira ngoten? Kan mboten.
Makanya setelah adanya agama inilah negara ini rusak dan budaya ini hancur. Nggih, Pak Terus Ngono lho. Karena orang-orang yang memegang agama ini ambisius untuk menenggelamkan budaya kita sendiri, kepercayaan kita sendiri. Mana saat ini lah nopo awak dhewe wedi. Wong-wong niku wis ora wedi. Wong dikeki ajang malah nyel kutak. Dikeki nggon malah itak-itak endas. Ya apa selamanya arep ngeten mawon? Kira-kira